Sorry, lirmu kepotong. Lokasi ini Cihadoy pol tenan dia lur. Luhuran mas. Oh. Lah ora bandang sih. Ora bandang sih. Ya kok kono sing ngisor sing munggah ya. Ya ngisor kono sing munggah ya. Apa Dra? Dra. Apa Dra? Padang siapa? Ngar. Apa Mira? Nyang. Baik. Aku kan pesuruh. Aku pesuruh. Badalai. Panen, guys. Panen raya oke lagi. Bose dipoto, Bose. Dopane do seneng-seneng iki. Do seneng-seneng panen. Iki ana sing sedang musung iki piye, Bos? 20 ngerai patang patok. Oh, cocok. Hawane jan adem tenan pokoke. Oke. Oh, ya. Wes ngucap ya guys ya. Kisakan Makaryo iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.